tak tinggal balik iki. Langge to. Melasi meniki penyanyine lho Pak, Pak. Jenengan kok yang tegel men to, Pak. Sing badhe nambani sinten? Ganti-ganti pasangan.
Bandar Ikan lagune Cendol Dawet. Wah, nganti adoh men kae engko. Lah nggih, Pak. Mung payu piro iki? Mung payu piro? Digawake awak dah ora. Mengke nggih, Pak, nggih. Oh, nggih. Sareng sami pepanggian.